Halo Bolo, selamat sore. Iki ceritane aku rek masak, soale dulur-dulurku mau wis do teko. Sing tak critakno awan mau kae lho Bolo. Lah iki aku yo masak. Iki mau ndelalah enek bakul idriwak. Lah iki aku tuku sing iwak teri utawa enek sing do ngarani juwi. Lah ora lali aku ki mau yo jangan lombok. Biasane nek wong saka kaduan ki do kangen jangan lombok, gek engko dinehi tempe bosok, rambak gek karo rese ngono kae lho Bolo. Iki tak sambi-sambi Bolo goreng terine mau ndak gosong. Lah gek iki aku yo nggodhog godhong telo arek digawe kulupan. Lah iki nganti ijo. Lah sing bentuke amba-amba ngene iki godhong telo karet utawa sepe karet. Lah singkat cerita aku goreng iwak mau wis manteng iki Bolo. Gek nyusul godhonge telo ya wis manteng. Aja lali langsung dicemplungno banyu anyep men hasile ki ijo ora ireng. Terus dikumbah ngene iki paling ping pindho gek ditoke dhisik aja langsung diangkat. Lah iki mau gorengan terine ya wis manteng, lanjut ki mau pawone selo ki tak nggo nggodhog wedang. Lanjut aku goreng terine mau Bolo, iki wis ngentas pisan kayak iki tak jegurno meneh. Lah aku goreng ki tak tepungi ngene iki men apik tur iwake ki men ora ajur. Lah iki nek wis adem godhonge telo ki diperes ngene iki, ditus, dikepel-kepel men banyune ki asat. Ki lho hasile godhonge isih ijo ngene iki. Lah iki aku wis ngentas meneh Bolo, wis ping pira kuwi mau gek tak lanjut arek gawe sambele. Lah iki aku methiki lombok dhisik, aku ki nganggone lombok putih gek yo pelengkape brambang karo bawang. Ki engko rencana arep tak godhog lombok iki sak bumbune gek dinehi terasi. Lah iki wis rampung ling goreng iwak, lanjut makan bersama. Lah iki lho Bolo, dulurku sing tak critakno mau iki saka Sulawesi jan adoh-adoh saka kono ki ya tak cadung jangan lombok karo kulupan kuwi mau gek tak gorengno iwak. Jane iki wingi njujuke iki neng Sleman kae gek terus mampir kene ya tilik sedulur sing nek kene. Ngono pedes. Ya ngene iki nek sambel pedes. Rasine kaya iki deh. Aku sakit cium tadi.